Sapane wong sing apes. Wong apes iku yo gak ono tepake ngene salah ngono salah. Ngene gak tepak ngono gak tepak rupane ganteng kaya Arjuna gak payah rabi sampai tua awak apes. Rupane ayu kaya Dewi Sinta gak payah lagi sampai tua awak apes. Dol bakso bosok. Dol soto ngeset awak apes. Ngioni pitik pirang-pirang gak gelem ngendok. Ngendok sitok terak montor pisan awak apes rupane ganteng kaya Arjuna bucu welek tuwek pisan kaya sapa iku awak arah-arahane awak apes gak ono tepak ngene salah sekolah gak munggah-munggah ya awak apes anak sitok dadi bajingan pisan awak apes supaya ngilangi apes ilet titeni nek iso sadurunge salat asar sause adzan donga Subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi ping 100. Nek gak iso mari salat asar sadurunge adek. Termasuk sing apes, bodho gak iso-iso sekolah kok ngali saiki iso engko lali ayo titeni. Iki oparane dongane kanggo ngilangi apes. Tapi nek kanggo nekakno bejone nekakno bejo wong paling tepak wong bejo iku aja maneh karek dagang roti, dagang peluruan iku lebati. Anake 20 dadi wong pinter sedoyo awak bejo. Rupane elek ndek PSL bojo ayu kaya Dewi Sinta awak bejo. Nekakno bejo paling top gak ana ngungkuli mari salat maghrib. Nek iso sadurunge adzan, sadurunge salat sause adzan gak iso mari salat maghrib. Sak durunge ngadeg ndonga apa tambah sitok subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim lah gampang ta Kanjeng Nabi lho sing ngendika ana hadis sahih kalimatani khafifatani alal lisan ana dua kata-kata wah nek diwaca cangkem gampang setengah mati kucing iso maca tapi khasiatnya luar biasa bakal oleh hasil sampai gak kena ditimbang saking ngakai saking abote apa itu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim kanggo nekakno bejo nek bejo gelis pinter cah mondok rong wulan pinter nek apa mondok rong tahun gak iso apa-apa eling waktu paling mandi mari salat maghrib sak durunge ngadeg ngadeg nek kanggo salat sunat ndak apa-apa loro awak jeling-eling wedok-wedok iku kandhane mbokne lho apal wis teruse wa fi riwayatin dalam siji ning riwayat afdaluma kultu afdaluma tele utama-utama ning donga-donga kanjeng Nabi ngendika utamane donga-donga kultu kang ucap sapa ingsun anak ingsun kanjeng Nabi lho wan nabiyun lan para nabi-nabi kabeh donga sing paling mandi sing tak waca lan diwaca para nabi-nabi kabeh mingko beli sadurunge ingsun sadurunge kanjeng Nabi lair ing alam donya apa donga paling mandi wiritan paling top gak ana ngungkuli La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wis dieling-eling. Wis apal podhoke mau. Iki gak ana tandingane. Pokoke kaya-kaya mesti wong mlebu swarga, gak bakal mlebu neraka. Gak bakal dadi wong apes nok donyane, bakal dadi wong bejone, wong seneng donga. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah terusno ya kenek. Kau sakti makna nih bolak balik. Yes. Loro. Eling cara ngilangi apes. Mau coba. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi. Waktu paling mandi asar. Nekakno bejo. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Waktu paling mandi maghrib. Wah, lha nek kanggo nekakno dhuwit kaya apa carane? Wong iso dhuwit teko iso sugih donya brana syaraté kudu bejo.
Wong iso beco syaratnya kudu gak apes. Ngilangi apes wis ora. Ngilang nekakno beco wis ora. Nekakno dhuwit diteni. Iki temenan sampe lali lho. Aku paling gak geduga nek lulusan pondok nang kere lho. Mangan BKI soso apa sing ngulangi. Lulusan pondok kudu sugih dhuwit lho. Nek dadi pegawai negeri kere, bayarane gak cukup dipangan. Aku moh dadi pegawai negeri. Gak iso sugih nek korupsi, korupsi pitung turunan rokok panggonane dagang kaya kene. Di restoran luar negeri, di pabrik pupuk, lho, pabrik banyu, pabrik apa bae, garam. Lah sampean kudu iso ngono. Sembandane pondok besok duit sampean gak usah torak tarian. Entene dibantu Arab ya gak metu-metu. Carane cek sugih duit rungokno, awas. Waruya lan den critakno. Ana rajulan sak temene wong lanang. Ja'aku sowan sapa rajul. Sowan sapa rajul ila Rasulillah maring Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sijining dina ana wong sowan Kanjeng Nabi, gak wani mlebu renggone daleme Kanjeng Nabi. Waktu Kanjeng Nabi salat tengok-tengok no, nglatare masjid mbek denger-denger gak mentalakno. Kanjeng Nabi rawong susah, gak mentalano tengok-tengok. Diparani dilus-lus gegere terus ditakoni, "Kangkang la opo kok susah-susah? Ono apa-apa, pisahi bojone ta mau? Ta napa mboten Kanjeng Nabi? Kula susah mboten geger kalih keluarga kula lho Kanjeng Nabi." Kanjeng Nabi tawallat anni ad-dunya. Tawallat sirno sirno kuntek kabeh ani sangga ingsun adunya apa donya kanya Nabi kula mboten wani wangsul sungkan kali anak bojo kula kula ganti apa-apa kula kere mangan pace kanya Nabi duwe bojo gak iso ngingoni dia anak gak iso ngrawati kanya Nabi omah mboten gadah pakaian rumpah ramping gak karuan mosok Kanjeng Nabi urip nok dunia sepisan kok kiri kaya mengkini wakol lat zatu yadi lan sitik opo zatu yadi keduane tangan ingsun zatu yadaya kene keduane tangan loro ingsun kula mboten gadah napa-napa tangan loro kula mboten nyekel napa-napa yatra mboten gadah. Mosok Kanjeng Nabi urip nang dunya sepisan kok kere kaya mengkene. Pakola mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika. Fa aina anta min salatil malaikah? Wa tasbihil qalaik? Fa aina mongko iku ana endi? Ikonon di anta utawi siro Pak Aina mongko ikonon di anta utawi siro min sholatil malaikah songkos sholawat ya para malaikat dungone malaikat ya sholawat malaikat ya iki loh apa awakmu gak tau maca sholawat malaikat ah? Apa awakmu durung ngerti sholawat malaikat kok sampe dadi wong kere mangan pace gak ndi apa-apa. Wa tasbihil khalaik lantas bae para menungso. Lantas bae tasbih subhanallah iku lho, para menungso khalaik para menungso. Apa gak tau awakmu maca tasbih para menungso? Gak tau maca sholawat malaikat? Wah lani awakmu gelem maca sholawat malaikat wabia lani kulantaran sholatul malaikah yurzakuna bakal den paringi rezeki sopo sirokabe. Wah awak bakal kaya raya gemah ripah loh jinawe gampang sandang pangane akeh duwike seger kuarasan awake mergo maca sholawat malaikat. Wah niki cocok Kanjeng Nabi ngene iku sing kula arep-arep. Kanjeng Nabi kul tu ngucap ingsun
wa madza wa mal zalaniku apa suwiji-wiji wa madzaniku apa suwiji-wiji apa suwiji ya salat malaikat ya Rasulullah wahai utusan Allah. Wah salawat malaikat iku nopo kanjeng Nabi kula sampean ulangi kersane kula cek ngerti kula wacane dadi sugih donya brana. Mas wajib apal sampean iki lho. Apa salat malaikat dadi mesuk lulusan pondok kudu sugih. Ya iso masjid dhuwit sampean langgar dhuwit sampean wong kere sampean dumi. Sampean pengen sugih dhuwit sampean kudu apal salawat malaikat. Salat malaikat yaiku kala ngendika sapa Rasulullah. Kul ngucapo sira, salat malaikat yaiku Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Iku sing umum ngono, tapi nek kene subhanallah rabbiyal azim ya kene. Astagfirullah. Nek kene biasa tak waca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Nek kene subhanallah rabbiyal azimi. Wis sak karepe. Salat malaikat yaitu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah sing anut aku biasa ngono. Tapi kene gak ngono gak apa-apa. Subhanallah maha suci Allah wa bihamdihi lan muji marang Allah. Kelawan muji marang Allah subhana rabbi. Maha suci pangeran ingsun al azim kang maha agung. Padha kabeh ya. Subhana rabbi maha suci pangeran ingsun al-azim kang maha agung astaghfirullah nyuwun pangapura ingsun ing Allah. Diwaca ping pira? Wis iku titik lho dungane mi'ata maraten ping 100 ambalan. Macane apa iki sing gara iki? Wah enak-enake turu ya. Anggone sampean sing nom-noman iki. Sayang wah enak-enake turu macane. Macane ma baina tulul fajri ma ing dalam waktu baina tulul fajri sause muncul yang fajar nek fajar wis metu wis ana sinar-sinar srengenge kira-kira jam 4 esuk lah saiki metu fajar durung srengenge lho gek sinare srengenge waktu manjing subuh wis gak oleh sahur ila antusolli sampai entong lakoni sholat siro sampai entong lakoni sholat siro asubha yang subuh waktu ini sause manjing fajar sak durunge sholat subuh ngerep ya durung sholat subuh sause fajar metu bagaimana nek sampean gelem maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100 sak durunge salat subuh sause manjing fajar wa cerita nono dawuh kanjeng Nabi yakti bakal nekani ka ing sira adunya apa donya brana rohimatan makna murate hale manut sohiratan hale tunduk wayakhluk lan dadekno sapa Allah taala dadekna sapa Allah mingkul di kalimatin sangga saben-saben kalimah malakan ning malaikat yusabihu kang maca tasbih ta maha sucikna cara saiki sapa malakan maha sucikna sapa malakan Allah ing Gusti Allah taala ila yaumil kiamah sampai dino kiamat laka iku kedue sampean iku kedue sampean sawabutai ganjarane utawi ganjarane tasbih napa ya ganjarane yusabih ganjarane tasbih wis gak penting sing penting iki
Wes satu bagian iki eling-eling. Sama nek pengen sukses urusan dunia, kayak dari wong sugih dunia brono gemah ripah loh jinawe dieling-eling syaratnya sampean kudu gak dari wong apes. Supaya gak apes eling nek waktu asar ndonga apa subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdi ping 100. Supaya sampean cek bejo, nek bejo sembarang kali tepak daftar bupati lho dadi muga awak bejo. Nggih. Daftar menteri dadi awak bejo. Sampean kudu ndonga subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Waktune maghrib. Sakdurunge salat maghrib utawa mari salat maghrib. Loro. Nek samane gak apes wis dadi wong bejo bakal iso dadi wong sugih donya brana. Cek sugih sampean aja lali. Sampean donga subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100. Waktune ini iso sak durungi sholat subuh, sak usia manjing subuh, iso? Wes ini ajarannya Kanjeng Nabi, wedok-wedok rungokno jika kirim, besok no omae, ayo diwoco, diwoco, no pondok kesempatan moco lo, kapan mana sama moco ini gak no pondok pengangguran, uripe mek wiritan, ngaji, belajar, ditoto wes dipaksakan jayo, ayo sing mbok ini kere-kere yu sing bapak ini kere-kere, nanti diwoco Kanca sampeyan iso ndadekno sumram bayaring bapak mbok sampean nek omahe. Aja lali, wajib apal iki lho. Wis soal terus iku gak mate penting dadi malaikat ndongakno iku. Pusing paling penting. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahambul kalam utawi luwih seneng-senenge dawuh ya kalam. Kalam omongan, donga cara saiki. Donga sing paling disenengi ilallah, mungguhe Gusti Allah iku arba ana papat. Wiritan-wiritan sing paling disenengi Gusti Allah ana papat. Iki tiap tahlilan diwaca, ngene dalile hadis sahih kabeh ya. Bukan omongan kuwi dawuhe Kanjeng Nabi. Dadi apa sing diwaca ana tahlilan, ana istighosah kabeh kuwi ngandung Quran hadis. Dungo-dungo sing luar biasa. Aja alasan bid'ah, bid'ah, bid'ah. Wis jare ngomong bid'ah, bid'ah maneh ndak mlebu neraka. Iku adu domba gare kok Irak-Iran geger gak mari-mari sampai saiki gara-gara bid'ah, bid'ah. Cuma nek arek sampean Sayyidina Ali ya ning arep bid'ah ana Sayyidina Ali, ngapir ana Sayyidina Ali, lha Sayyidina Ali apik-apike wong. Dikapirno ono wae. Ya iku arek adu domba gak karuan. Rungokno donga sing paling top gak ana ngukuri patang susunan kata-kata iki. Siji. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wes. Subhanallah siji. Alhamdulillah loro. La ilaha illallah telu. Allahu akbar papat. Papat. Ya iki arep patang kalimah. Ya iki sampean walak-walik layak duru orang bahayani kaing sira biayihim kelan dindine arba dindine papat badak tangawiti sira dikawiti ndi sak karepe dikawiti Allah bare dhisik yo kenek subhanallah dhisik yo kenek wong ngono bae kok aja digedhek-gedhek Kanjeng Nabi sing ngendika sing ndi dhisikno monggo pokok gak ono wiritan mandi ngungkuli wiritan patang kalimah siji subhanallah loro alhamdulillah telu la ilaha illallah papat Allahu akbar wis papat diwaca kabeh nek waca sitok ya kenek dipisah-pisah ya kenek diwolak-walik ya kenek aja gedhek-gedhekno perkara urute iki Kanjeng Nabi sing ngendika sama nek kepengin sukses no akhirate kaya rae bisa nang swarga iki aja leren-leren diwaca aja ngenteni mari sembayang cah kesuwen wong wiritan mari sembayang wong wiritan males yo
karo mlaku karo tu wong khet oleh itu pemung khet gak oleh sembahyang gak oleh poso gak oleh maca Quran dilarak iki ketepaan khet selawe dino ayo selawe 15 dino ojo leren-leren subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ojo sitok-sitok ya kenek lak penak ta iki bejo ngaji dina iki tempat sing enteng ya Pak di syuting pisan. Jalali terakhir waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki terus e mau tak waca mau. Kalimatani ana kata-kata loro, kalimah loro. Khafifatani enteng karone. Wah nek diwaca cangkem gampange bukan main. Bocah pelo teh iso maca saking oa gampange. Sakilatani abot karone. Wah nek ditimbang bukan main. Timbangan amal ngeblak ditimbang iki gak kuat coklek rotok. Alal mizan ngatasi timbangane amal. Nek diwaca enteng, tapi nek ditimbang abote mbecatno timbangan. Tapi sing paling penting habibatani dan senengi karone. Disenengi karone ilar rahman maring Gusti Allah Kang Maha Pengasih Maha Penyayang. Gusti Allah seneng ring rong kata-kata iki. Jangan sampai ketinggalan yo ngene iki lho cah sing enteng-enteng lakonane gede-gede gunane jangan sampai ketinggalan temenan. Bila perlu diadakno kumpulan-kumpulan cek iso maca bebarengan langkung saya liwat istighosah kaya sampean. Cek gelem maca apa itu? Gletek wis mari dadakan sing diwaca mari salat maghrib mau yo. Apa itu? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi itu kanggo urusan donyone, subhanallah azim kanggo urusan akhirate. Subhanallah wa bihamdihi kanggo urusan rohanine, subhanallah azim kanggo urusan jasmanine. Iki cek cocok fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum.